bene nduk sing sabar. Mau ke pesta malam Selasa. Akhirnya nongkrong malam Rebo. Lah iki sirah iso diklokop iki lho. Wis nduk kowe sing nyanyi kan kowe kan. ana ndase sinden kok kena diklothok. Kowe iki kebangetan. Ya ampun, lah kok sikat WC. Saiki mbakmu. Bener nek kuwi sikat WC wong iki letonge. Aku lak yo isin to. Isin nyapa? Karo Mas Akbar aku lak yo isin to. Ngene lak yo terbuka identitasku. Lah apa pas karo awakmu kae matakmu yo ngono kuwi. Ya kan anu kan pas turu to Mas Akbar. Dadi gak kroso. Wis rasa nyanyi kowe sing nyanyi ngarepe kowe sing nikah sing terusne kowe. Ya ya. Lagune apa kan? Lagune apa? Malam Rebo. Lah ya aja manut batang kae kok rumangsaku. Lagu sing kepenak iki kan pamundutane warga masyarakat. Iki sinden malah kaya brimob to. Aja ngene. Piye? Ya, Apik wis. nah. Aku piye aku? Dan kaya tumor. Aduh. Dus. Lah. Nak ngono kuwi piye? Kaya apa kuwi? Yaya Arjuna. Nggih. Ini kaya Puntadewa. Iya Bener. Seeling lho Yan. Seneng. Seneng awak. Lagi nih seeling ora lagi nih. Beda-beda ya. Yuk. Tek retek tek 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 tek. Siape? Cek. Basiran. Aduh, aku dosa. Kaya lupa sih. Kok bener? Iki lho, Bah. Ojo biayaan ngono Mas. Saya jaluk dicelukke. Yo ini kan nostalgia to. Ya. Dok, apa dok? Lagunya apa dok? Ayo. Apa? Gelo. Ya, gelo. Ya. Coba. Ayo. Apa artinya manis? Ngarep kuwi sik. Ngarep dene. Iya. Oh iya, oke. Iya. Ayo ngomong malam. Delong. Asik. Engko lek kena tuk. Ono kowe mulai ya. Ya. Ipa sawahe didol wae. Sawahe didol wae. Kata-katamu lho. Sawahe didol wae. Iki piye to? Pae. Apa artinya? Oh, ngono to. Malam Minggu. Waduh.